iki Pak Ari. Nuwun sewu Mas Joko, Mas Adit lan sedaya nyanipun Mas Gus Lani menika panjenengan wonten panggung menika gambaraken bilih inilah kebersamaan Kabupaten Magelang. Dari beberapa wakil rakyat, dari beberapa partai ini tetap dadi siji. Mula warga masyarakatnya wajib guyub rukun. Monggo. Amin, ngono dalangnya apa kowe aku tak nampak duit ya. Heeh. Pira iki mau Pak Wisen? 5 apa telu? Hah? Oh yang. Oh ya. Oh je siap. Oh je siap, je siap. Oh je. Oh je, matur sebak nuwun. Tiba Pak. Duitnya tiba sah. Nah. Aku ra iso njupuk. Iki piye duitnya? Bingung aku malah kok kian duit mah bingung. Dalange lah. Ngece, aku tuh wis ngene aku Wah, jual ya wis ngene wae iki ya. Ya. Nggih. Mbak Tatin, Mbak Nisa, inilah bentuk kebersamaan wakil-wakil rakyat Kabupaten Magelang. Matur suwun. Nek wakil rakyat dhewe do rukun kaya ngono kok masyarakate ora rukun. Kita yang keliru. Gitu. Sakniki warga masyarakat wajib bersatu bangun Magelang kaya ngendikane Bapak Bupati. Yo lagune apa sampean saiki merdeka saja. Podang kuning niki wau nggih. Podang kuning lan iki wau wonten panyuwunan lho Mbak Tatinyo iki ditapani sisan. Oh, tambani sisan? Iya, iki mau nek podang kuning karo fragmen ketoprak. Oh nggih. Suminten Edian. Saking sinten? Iki saking kula TM lho. TM iki sinten? Mbuh ora dong aku TM iso. TM niku sinten? Tamul. Oh, Pak Tamul. Tamul. Jenengane iki Tamul. Pak Tamul. Kuwi senengane Pak Tamul kuwi senengane nek poso dina Senin. Kok dina Senin? Heeh. Senin. Senin nek dina Senin senengane poso. Nek Senin karo Kemis, kae Kemis. Pak Kemis lahirnya Rebo ya. Lahirnya di. Ya. Oke. Menika minangkani. Pamundutan saking Pak Tambul TM. Tamul. Sing nambahi Tam. Kowe ngece kowe. Enggak boleh gitu. Tambul iki apa artine? Tambul iki tanduk. Bul iki ora, bul iki bul. Bul iki apa? Saru. Apa bul? Bul iki ambeien iki lho. Sapa sing ngomong? Nek bul iki kene ambeien. Kuwi bol ora bul. Tak bener ki. Pak Tamul, Tamul TM kok ora TMB. TM ki ya iso tatin manis ngono ya iso. Iso. Kok to TM? Iso. Tatin mecotot ngono ya iso. Tatin berot. Maksudnya? Ayo, kowe titot. Titot. Karena mecotot awakmu. Enggak. Apa? Titot itu karena besar. Oh, ya iya. Tidak mencotot. Ya. Podang kuning sih. Ya. Podang kuning. Langsung apa pakai bawah? Pakai bawa, Oh, biar iya. waktunya enggak kerasa siap, benar-benar Bos. pagi. Piye le omong kita yang mencotot? Biar waktune ora krasa nek gerana pagi. Hah? Biar waktune ora krasa nek gerana esuk. Sing nek kita mencotot mau sapa? Kualat ra. Ayo ora apa-apa, aku ting pecotot lek jewu toh. Maksudnya sing jewu tuh apa nih? Ayo sing ting pecotot kuwi. Nek ilang ya piye ya? Wis tau e. Maksudnya Wayangan ning dhuwur ke lho. apa nih sing ilang? Aku goleki rek, tak goleki ini ora ketemu. Wah, jebul cilin. Rek apa rek? Ini Mbak Elisa dulu ya. Nah, Kayaknya aku udah bawa dari tadi. Ya aku. ya iki mau Iya. iki karo adik Bagus putrane Pak Lurah mau yo Oh, maya. Nje, luar biasa. Nadianto masih kecil tapi seneng budaya Jawa, terutama wayang. Nek mboten kita sedaya sing melestarikan, mau siapa lagi? Mau siapa lagi? Kok nek di pengini negara liyane nesu di hack apa? Di apa? Hak cipta. Iya. Hak lembo apa wis jenenge? Klem. Nadyan wujud temong paksi Pak Sus, Kok kamu tiga? pengen apa? Pengen jagel ket mau, Mas. Kau pengen tak kempet kan hari ini ya? Gelem nek kae. Turah geleme. Paksi kok dadi liyane ya. No. Agawe talining
Gayane. Ngapa toh? Kemayau. Nah, kayak semuni kemaya kae. Ya ora apa-apa toh, kan kita cewek harus kemayu. Nek lanang kuwi jenenge bagusi ngono lho. Sing bagus sih sapa? Ya sapa? Dalange. Ora. Aku nek ora Mbak Yumu ora. Senengane dalange ganggu dadi aku lali cakepane. Pedotane lho ra penak. Lah iya, mulane iki aja diganggu ta. Oh, dadi karepe pedotane nggon sing kepenak-penak. Iya, nek medhot ki sing kepenak ngono lho. Aku tau tak pedhot teko sak sendal ya ora penak tenan ya. Apa ta? Lagu toh? Lagu? Lagu. Lagu kok disendal iki maksudnya piye? Sendal pancing. Nano. Iki ora penak iki sendal pancing. Oh, tak kira kaya wong mancing ngono ya. Mbak Lisa. Wes suwe. Wes wenggon kung lana goleki si podang jenar iba bunga hengatiku ayo Tin Nyanding bisa dadi tombo Ya. Sampun bawanipun. Lanjut. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran goleki sing tak sayang Ye yo ye ya yo. mubeng mitaranggonku goleki ora krasa
Pun menika podang kuning sampun nggih menika panyuwunanipun Bapak Tamul. Masih satu panyuwunan lagi. Nggih. Menika ngersakaken fragmen ketoprak. Lah iki gimana Mbak Elisa? Menurut Mbak Elisa gimana fragmen ketoprak? Sebaiknya apa yang akan dibawakan? Apa tetep Suminten Edan? Derek Apa mawon. arep Roro Jonggrang? Apa aja yang monggo, apa aja oke kita. Tapi harus ada laki-lakinya siapa? Cowoknya siapa? Cowoknya siapa? Dalangnya? Dalangnya apa ada yang bisa maju wonten tanggungan? Sinten Pak Bu, sing laki-laki cowoknya sinten? Nggih, sing kulino ngetoprak. Sinten Napa sinten? Monggo. Dalangnya. Dalangnya? Kowe kok pasti kok muni dalange bayar piro pani piro kowe? Dalange mulai iki lho akeh iki lho. Iya, aku iso wae ngetoprak. Oh iya wae padahal ora iso ngetoprak. Aku ki yo mbiyen yo muridé Pak Desudi. Niki estu dalangnya Pak? Nggih. Ning upama aku lek iki wong Suminten Edan ya ta. Ceritanya Suminten Edan gitu. Nggih. Nah, ini nanti eduk-eduke Mbak Elisa dadi sutradarane. Sama sing nyiarake sekaligus samang sing ngeprak. Arep samang ki wong wedok dadi apa-apa wong pinteran yo. Oh, kula sutradaranya. Heeh. Kula dalange nggih. Dalange iki keprake. Oh nggih, siap. Ora usah nimetke Mbak Tatin mergo Mbak Tatin ngene iki. Mbak Elisa iki dadi cempluke wae po sing cemintene ngono. Wis ta kowe iki rasah meri. Aku rasah nutuk meri. ngene iki wis bayaran. Nah, Ngono lho. Bayarnya berarti. Larang aku ki sak tutukan 300.000. Lah aku pilih nutuk wae. nuthuk apa? Nutuk gundule sapa? Kowe dadi Sumintene. Subrotone aku. Alah Subrotone kurang bagus ya. Ketuan. Mamat to. Wah, nek Tati milih Mamat. Ora. Nah, Ayo ini. ngadeg. Lho kok ngadeg? Lah, masa ora ngadeg? Ngadeg Ya. boten Pak Bu. Ngadeg mboten nggih? Ya. Ayo lengan longi sing bener. Iki lengan longi kaya bakul mie ayam iki tak. Ya ben kok. Penting tutukanku larang.